Wong urip niku sakjane niku salah penjaluk, salah konsentrasi. Wong niki padha kepingin sugih wedi dadi wong dak duwe. Padahal ana sing luwih penting tinimbang sugih tinimbang dak duwe. Wonten wong aja udan, Mas yo gak udan latar masjid, tapi gak oleh pitulungi Allah, yo gak kelar munggah nang masjid. Wis kados ngoten niku nang. Niku lek dibalekaken dhateng pitulungipun Gusti Allah. Milane terosipun Allah Ta'ala wasta'inu bis sabri. Awakmu iku njaluk pitulung lantaran pitulung niki belajar dadi wong sabar. Sabar niku nggih sabar nglakoni perintah Allah, nggih sabar ngedohi laranganipun Allah, nggih sabar ala adzannas piloroe menungso jenenge wong urip iku nggih wis pasti digunem wong, diarani elek wong, ya dirasani wong, ya dilokno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Faqala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba fala ta'qilun. Wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin. Wa nazala lan tamurun fi ulama'ihim ing dalem ulama'i wong Yahudi wa kanu lan ana sapa se ulama'ihim iku yaquluna padha ngucap ulama'ihim li aqraba'ihim maring pira-pira kerabate Yahudi al-muslimina kang muslim-muslim kabeh isbitu netepana sira kabeh ala dini Muhammad ing atase agama Muhammad. Wa innahu mongko temen setune dini Muhammad iku hakun ya hak. Atamuruna apa to merintah sira kabeh annasa ing menungso bil birri kelawan bagus bil iman iklan iman bi Muhammadin kelan Muhammad wa tansauna lan padha ning lali kabeh ninggal sira kabeh anfusakum ing pira-pira awak dhewe sira kabeh tatrukuna tegese ninggal sira kabeh ha ing anfusakum afala ta'muruna mongko ora merintah sapa sira kabeh ha ing anfusakum bihi kelawan napa niku au birri wa antum hali utai sira kabeh iku tatluna maca sira kabeh alkitab ing kitab at-Taurat fa inna fa fiha lan iku tetep ing dalam Taurat al-wa'idu utawi ancaman ada mukhalafatil qauli ing atase nulayanani ucapan al-amala ing kelakuan afala ya ta'qiluna mongko apa to ora duweni akal sira kabeh sawaun fa'ala su'a fi'likum ing eleke penggawean sira kabeh fatarjiuna mongko padha bali sira kabeh fa jumlatun nisyan mongko utahe jumlah lafal nisyan iku mahadul istifham al-ingkari kang bangsa ingkar wasta'inu lan jaluk pitulung sira kabeh utlubu tegese nyupri sira kabeh al-ma'una ta ing pitulung ala umurikum ngatasi pira-pira perintah perkara sira kabeh bisabri kelawan sabar al-habsi tegese ngeker li nafsi maring nafsu ala ama ing ngatasi perkara takrau kang sengit sira ing nafsu ing mah wassalati lan ing salat wa afradanya akan Allah ing salat bizikri kran dan sebut ta'ziman krana areng ngagungaken isya'nya maring tingkai salat wa fi hadise lan disebut ing dalam hadis kana ana apa kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza jazabari kalane nyusahaken itu ila hasabari kalane nyusahaken hu ing Kanjeng Nabi apa amrun perkara badara mongko ake-ake Kanjeng Nabi ila sholati maring salat wakil lan jan ngendikaken al khitab utai khitab iku lil Yahudi maring ulama Yahudi lama aqahum ing dalem semangsane napa niku nyegah sapa hum ing sapa se Yahudi hum ing wong akeh anil imani saking iman apa se asyaru trumba wa hubbur riyasati nolan demene kepemimpinan umiru moko den perintah sapa se wong mukmin kabeh bisa beriklan sabar wa utawi as-sabru iku as-saum di ana krontem sune saum iku yukasir bisa mecah saum asyahwata ing syahwat wassalati lan salat li ana krontem sune salat iku turisu ya nekano apa salat al-khusyuk ing khusya wa tanfilan bisa ngilangnya apa salat al-kibra ing sifat gumedhe
Wa inna lan tamasuni salat iku lakabiratun ya abad sakilatun tegese abad illa alal khasyiina angin atase pira-pira wong kang padha khusyuk kabeh asakinina tegese anteng-anteng kabeh ila taati maring taat maring Allah taala. Niki Allah taala dawuh senaosa ayat niki turun kangge ulama-ulama Yahudi. Pancene ulama-ulama Yahudi niki sejatose niki wis weruh lek Muhammad iku dadi rasul nabi niku wis weruh ulama ini niku. Cuma awake niki katene iman iki ya bot-boten. Wong panjene ulama bot-boten wedi kekiayane ilang. Lho ngoten lho cara sak mangke niku ngoten. Kaya apa aku iki lek sampe iman nang Muhammad, pengajian ndak payu, lho. Undangan ndak payu, santri buyar, lho sami kali ngoten. Niku sing diboti ulama niku ngoten, ulama Yahudi niku ngoten. Jadi panjane ngoten, masih ulama kan enggak ada nafsu pisan. Nggih enggak ada nafsu pisan. Wong bodoh nggih enggak ada nafsu. Cuma bedane kan ulama weruh asline niku wis weruh. Mergo didasari ilmu. Lek wong bodoh kan boten didasari ilmu. Nah ini padha-padha boten tobat dateng Allah niku cara wong niku oleh padha-padha oleh siksa besok di akhirat niku nggih. Siksane ulama niku luwih elek tinimbang wong bodoh. Tapi kok cara tiyang niki padha-padha tobat, ana wong alim ahli maksiat, wong bodoh ahli maksiat, padha-padha wong tobat niku sik cepetan wong alim diterima kali Allah tobate. Napa wong niku saelek-eleke wong lek duwe ilmu niku nglakoni kaelekan niku ya sik beban nang pikirane. Ana rasa isin, perasaan isin. Mergo awake niku wis didasari ilmu. Si ana ewu pekewune. Cara wong niku sik tola-tuli. Katene nglakoni ngene ya sik tola-tuli. Mulane kok cara wong tobat niku ya gampang disepuro. Mergo waktu nglakoni niku sik duweni rasa isin ya apa. Lek wong bodoh kan mboten lepas. Lek wong bodoh niku lepas. Padha-padha mboten tobat besok siksa niku sing digawe tontonan niku nggih para ulama niku kaya ngoten. Mulane terusipun ulama niku lene dawuh annasu kulluhum mauta. Menungso niku sakjane kabeh niku mati. Dadi wong bodoh niku dianggap mati. Napa apa dianggap mati? Nggih mayit niku pancene ngoten niku. Kok cara wong kangkungan mati digawa nang diterputerno dik gondang mriku nggih meneng ae mayite. Digawa nang lajuk ya meneng ae mayite. Marang ngono digawa nang karang pandan ya meneng ae mayite. Wong pancene wong bodoh. Ono dijak merono iya. Ya niku ngoten. Wis kaya laler ngoten niku. Ya laler niku ngoten. Ono janganan ya menclok ae. Seneng. Ono rawon ya menclok. Ono cletong ya menclok. Kaya ngoten. Dadi annasu kulluhum mauta. Kabeh menungso niku mati. Ilal ulama kecuali sing dianggap urip niki wong nggadahi ilmu. Tiyang nggadahi ilmu niku wal ulama kulluhum sukara. Wong gadah ilmu niku sik dianggap mendem. Napa nggih bener urip, masih urip niku mendem. Oh jenenge wong mendem niku ya napa? Ketok po rumangsae poe dhewe, dipethik. Wong pancene mendem. Ketok wong wedok apik rumangsa iku bojone, ditubruk ae. Wong pancene mendem. Dadi wong gadahi ilmu niku ya sik mendem. Illal amilun kecuali wong alim niku pancene iso nglakoni ilmune. Niku baru mboten mendem. Wal amiluna kulluhum maghrurun. Bener wong niku ilmu ambek kelakuane wis apik. Cuma sik dianggap iso nipu. Nipune napa? Kok oleh modele tok gayae tok apik. Lek ngandani wong kongkon sing rukun tapi atine elek nang wong. Wis ngoten niku. Dikongkon ngandani wong kongkon sing ikhlas. Awake diundang tangga ae lali dak digawe berkat yo ngrentul. Sami kane ngoten. Mulane sik dianggap nipu. Ghor niku lak nipu, maghrurun niku nipu. Dadi tipuan tok urip. Wis gayae ngoten. Lek ngandani wong monggo nggih wong matos dalane rezeki ingkang halal, ingkang diridani kali Allah. Tapi awake lek ketok dhuwit ya kitabe malak-malik wis. Ngoten niku pisan. Lek ngoten niku sik dianggap ulama sik nipu tas. Illal mukhlisun kecuali wong niku ikhlas. Panjane tuntutane niki njaba njero niku ya kudu apik.
Tapi wal mukhlisuna khotorun nggih, ikhlas niku wis ati. Ikhlas niku mboten perlu diunekno, nggih mboten perlu disampekno, krana ikhlas niku pancene amaliyai ati sing weruh niku namung Gusti Allah. Dadi ikhlase tiyang niku besok wis kepanggih, mboten ikhlase nggih kepanggih. Milane besok di akhirat niku nggih akeh wong kecelik. Rumangsae di dunya kaya akeh ganjarane, nyatane besok di akhirat kok dapat yo akeh kan ganjarane. Telas kabeh. Niku kathah sing kecelik. Wong sing pating kathah kecelike niku di akhirat niku golongane wong telu. Setunggal golongane wong loman terose Kanjeng Nabi. Niku besok akeh kecelike. Rumangsae biyen amal iku cek akeh tapi nyatane yo ngekeki si ana pamrene. Mari ngoten sing nomor kalih niku wong alim. Yai niku akeh kecelike besok di akhirat. Nggih. Rumangsae kaya cek akeh rasane swarga niki di ngarepe mata, kaya sak ketipan tutuk swarga. Nyatane cemot, amale gak ana sing ikhlas. Sing nomor 3 niku asyahid fi ma'rakatil musyrikin. Wong mati syahid donya akhirat. Bangsul datang ulama-ulama Yahudi niku ngoten. Malah waqtal Kanjeng Nabi dituruni ayat al yauma akmaltu lakum dinakum. Ulama-ulama Yahudi nu gedhe-gedhe. Iku sakjane ayat iku sing pantes iku penutup. Kok cara aku iku lho. Dadi Muhammad iku ayat sing pantes iku penutup. Krana pancene luar biasa ayat al yauma akmaltu lakum dinakum. Niku mboten ndudukaken, niku cuma ndudukaken. Dados sak mantune ayat niku wis mboten wonten hukum anyar nggih mboten wonten, revisine hukum kok cara nasakh mansuh niku wis mboten wonten. Am urida bil khusus niku pun wonten. Wis ayat-ayat biasa mawon. Niku sing diturunaken kali Gusti Allah. Dadi wis sempurna wis. Agama niku wis sempurna. Umpama dituruni ayat niki mari ngene iki ana ayat tapi cuma penyempurna. Tapi lek urusane syariat niku pun sampurna. Niku ndudukaken temurunipun dawuhipun Gusti Allah. Nggih wong Yahudi nggih ngakoni la tapi nggih mboten gelem iman. Niku kados ngoten. Niku ulama-ulama Yahudi niku ngoten. Padahal wa antum tatlunal kitab. Jadi piyambake niku tilawah. Tilawah niki maca sing diwaca niki pasti bener. Jadi di kitab Taurat niku mboten palsu. Allah niku wis nerangaken besok ana nabi akhir zaman. Nabi akhir zaman niku si ana di bobotan bapakne mati. Niku wis disebut kali Allah. Tanda-tandane wong iki bakal dadi nabi akhir zaman. Di jerone bobotan niku lho, bayi iku wis bapakne mati, wis gak ono. Lahire di Mekah. Sembayangi ibadahe pertama ngadep nang Ka'bah. Mari ngono ngadep nang Masjidil Aqsa. Mari ngadep Masjidil Aqsa balik maneh nang Ka'bah. Niku wis kaya ngoten niku. Mari ngono hijrah nang Madinah. Penguasa regenerasine Muhammad Kanjeng Nabi iku iso nguasai Masjidil Aqsa. Mulane Ka'ab al-Ahbar niku sing ndek tibak niku allamani abit Taurata illa sifran wahidan kana yahtimu wa yudkhilu sunduk falamma mata abi fatahtu faidan fihi nabiyyun yahruju akhir zaman maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bis. Piyambake niku pancene anake ulama, anake wong alim, diwuruk ngaji kitab Taurat. Cuma ana sak lempir disuwek nang bapake disimpen ditekek kotak dikunci. Begitu bapake mati dibuka, ternyata isine niku napa nerangno lek besok iki bakal ana nabi akhir zaman. Dideteksi pun sedaya. Oh bener Muhammad iki lahir di Mekah. Oh bener Muhammad iku hijrah di Madinah. Mboten iman. Niku nututi zamane Kanjeng Nabi tapi mboten iman. Kanjeng Nabi sampai sedo mboten iman. Krana Islam sik dereng iso nguasai Masjidil Aqsa. Sultan niku regenerasine Kanjeng Nabi. Jadi penerusnya Kanjeng Nabi iso nguasai Masjidil Aqsa. Mulai ndamel isim fa'il. Mboten masdar, kok umpama saltanatuhu Kanjeng Nabi sing nguasai Masjidil Aqsa. Jadi dirantos zaman Sayyidina Khalifah Abu Bakar Siddiq. Niku mboten iman ta sih. Begitu zaman Sayyidina Umar, maknane Khalifah Sayyidina Umar niku luar biasa. Kebijakan-kebijakan sing sifatnya syubhat niku nggih luar biasa. Niku kuatah. Jadi kebijakan syubhat niku sing dados acuane mujtahid kados Imam Abu Hanifah niku ngoten. Niku sing diambil niku wonten sampai wonten fikih siasah niku ngoten. Jadi hukum politik niku lahir sing kathah niku bersumber saking kebijakanipun Sayyidina Umar dados khalifah.
Tapi nyatane nggih pancene Kanjeng Nabi ini wis pancene wis dawuh begitu Sayyidina Umar kait mlebet Islam, mazalal Islam azizan mundu aslama Umar bin Khattab. Islam iki bakal jaya mulya mulai Umar bin Khattab iki mlebu Islam. Akhirnya sakit menguasai Masjidil Aqsa. Begitu sakit menguasai Masjidil Aqsa, Ka'ab al-Ahbar niku iman dateng Allah, iman dateng Kanjeng Nabi. Oh, lek ngono aku percaya, lek Muhammad iki pancene utusane Gusti Allah. Niku sampun jelas. Mulane agama niku wis jelas. Mbuktekno Gusti Allah setunggal, mbuktekaken Gusti Allah wujud niku gampang, pun jelas. Mulane sampai terus Kanjeng Nabi la ibadata kat tafakkur, ka ana wong iku kelas ibadah kaya wong ahli mikir. Dadi pun jelas, kados kula kali panjenengan umpami kula tertarik nang dampar nih, sapa sing gawe? Niki pasti percaya lek ana sing gawe. Dadi wujude alam raya niki barang makhluk-makhluk sedaya wis yakin lek ana sing gawe. Kok diarani Allah niku pangeran niku lebih teko siji, wis mboten akal mboten saged nerima. Lah lek Allah duweni napa niku wau duwe pangeran niku enggak lebih teko setunggal. Engke lek kaya sifat wujud kita mbak kok mukhalafatul hawadisi. Lah lek wis tutuk nang kita ki sifat ma'ani niki kudrat iradat niki lak ruwet. Jare sing siji si A iki wis tak karepno tak kai umur 57, jare sing siji kok didik. Jene wis tak tambahi aku 75. Lah tambah ruwet niku. Nggih. Jare sing siji pangerane iki anu wis umur 57 tak jukuk nang aku Israel tak kongkon. Jare sing siji aja gelem lek dikongkon. Entenono swidak telu wae. Lah tambah ruwet. Pranten sifat ma'ani niki berhubungan kali mungkinat makhlukat. Nggih padha-padha sifat kudrate enggak ada sifat iradate, enggak ada sifat ilmune. Nggih sami pun ado-ado urusane pangeran niku lebih teko setunggal, mboten iso diterima kali akal. Kula kali panjenengan niku nyambut gawe paribasane mebel, gawe dampar, kula ndamel dampar. Jeragane kali padha kuwasae. Lek sing jeragan siji ngelem ae teng kula. Cek sentere cocok aku garapan. Lek sing siji niku jeragan dak ono bener blas awak nglakoni penggawean. Sing kurang iki, sing kurang iki. Jarene koli ini cek wegah aku lek kena jeragan niku. Lek jeragan siji ning ngelem tok cocok tok nang aku. Lek iku dak ono bener lho ngoten. Niku wis jeragan loro. Apa maning pangeran loro? Siji netepno kiamat dina iki, sing siji ojo lek aku cocokan niki lah tambah ruwet, nggadahi iradat piyambak, nggadahi kudrat piyambak, nggadahi ilmu piyambak, nggadahi hayat sama basar piyambak. Lah niku kados ngoten niku wau. Dadi mboten saged diterima. Berarti lek wis tunggal alam raya niki barang wujud berarti ana sing wujudno. Berarti sing wujudno iku luwih dhisik wujude tinimbang perkara sing diwujudno. Wis karipoten tok. Lah lek pangeran niku lebih teko siji, nggih cara hitungane menungso. Kongang mawon secara zahir. Tapi lek dibalekno nang padha-padha sifat ma'ani, duweni sifat kudrat, si A iki tak takdir sugih. Wah, aja lek sugih iki kendlurungen iki. Jene wis cukupan ngene ae. Lah tambah ruwet niku ana pangeran loro niku. Niku kados ngoten. Secara akal maneh, nggih sami kali barang telu niku iso didadekno siji, kaya wedang kopi. Ya jenenge lak kopi. Nggo wedang apa iku kopi? Jeneng siji kan. Tapi isine wedang niku kan tiga, ana kopine, ana gulae, ana banyune. Tapi jajal ilang ana siji gulae, rasane lak wis pahit niku. Nggih. Yo apa sing gawe kopi dak duwe gula ta. Barang telu jeneng siji. Jadi wong niku wonten sing nganggep pangeran niku telu, tapi napa niku wau diarani jeneng siji. Jadi barang telu diarani siji. Nggih sami kali wedang kopi ngoten niku. Kopine ana, gula ana, banyune ana. Tapi telu-telune niki gula, kopi, banyu niki kudu stabil. Lek mboten stabil rasane berubah. Utawa ilang salah siji ndak ketemu rasane. Utawa lain jeneng. Asale gawe kopi, tapi ndak ana kopine, cuma gula tok ambek banyu. Nggih wedang gula kali mboten tok siji. Dadi mboten saged. Pangeran niku mboten saged digambarno lebih teko siji niku mboten saged. Akal cara yo napa? Mulane sampai Allah niku wis ndudukaken kuwasa niku wis luar biasa. Pertama, secara hitung-hitungan gawe menungso ndak ana sebab blas sinten Nabi Adam. Kan mboten nonton bapak nih, mboten nonton ibu nih. Lah wong tuwa niku lak sebab. Mulane cara hukum fikih niku, lek ana wong tuwa mateni anak, nggih bener dosa gedhe. Cuma mboten wajib dihukum. Mboten oleh dihukum mboten.
Dikisos niku mboten nasa. Napa mergo bapak wong tuwa iku dadi sebabe wujude anak. Allah gawe menungso ndak atik sebab saged. Sinten Nabi Adam. Mari ngoten Allah gawe menungso ana sebab dak jangkep. Bapak itu, ibuke mboten nonton. Sinten Ibu Hawa. Mari ngoten Allah gawe menungso niku sebabe jangkep. Sinten nggih kados kula kali panjenengan iki ana bapakne ana ibuke. Mari ngoten Allah gawe menungso nggih sebabe mboten jangkep. Lek asale Ibu Hawa ana bapakne ndak ana ibuke, saiki ana ibuke gak ana bapakne. Sinten Nabiullah Isa niku. Lah Nabi Isa bagian teko pangeran, lah jeng Imron niku mbae niku sing gawe sapa? Lah ketinggalan pangeran tepak tak jangkep niku. Lah niku kados ngoten. Niku kan putus saking Kiai Imron. Wong mergo Kiai Imron niku panjene wis wong ahli imarah di Masjidil Aqsa niku ngoten. Bojo wis rada tuwek. Mboten dikeki anak, nyuwun teng Allah ahli ibadah sing dikepingini anak lanang mergo iso nerusno amaliae napa ibadahe istiqomahe wonten di Masjidil Aqsa. Tapi nyatane kali Allah niku mboten dikeki anak lanang, dikeki anak wedok. Tapi sampai matur walaisal zakaru kal unsa, nggih mboten sami Gusti Allah lanang kali istri. Tapi tiyang niku ndak sesuai penjaluk peparinge Allah, lek diterima keputusane Allah kodak-kodare Allah. Allah niku mau pirsa. Yuktil hikmah pasti wonten manfaate. Niku yakin. Umpama Imron niku Kiai Imron digawe anak lanang, ndak kira duwe putu Nabi Isa dadi rasul. Kali ngoten tok. Hitung-hitungane ngoten. Dadi Gusti Allah niku kate ngangkat tiyang niku mboten sesuai ambek kekarepane wong sing dijaluk niku nggih kesaged. Wis ngoten niku. Mulane kula kali panjenengan niku lek wis pokoke enak ndak enak wis diterima, wis pokoke iki kodok keputusane Allah, yakin hakul yakin. Pada akhire mburine niki yuktil hikmah, pasti wonten manfaat sing luwih gedhe. Lajeng ingkang nomor kali terusipun Allah taala, wasta'inu bis sabri was sholati wa innaha la khasyiatun illa alal wa innaha lakabiratun wa innaha lakabiratun illa alal khasyin. Terusipun Allah taala, kula kali panjenengan iki kengken njaluk pitulung dhateng Allah. Wong urip niku sakjane niku salah penjaluk, salah konsentrasi. Wong niki padha kepingin sugih wedi dadi wong dak duwe. Padahal ana sing luwih penting tinimbang sugih tinimbang dak duwe. Napa niku pitulunge Gusti Allah. Tiyang niki lek wis oleh pitulunge Allah, ojo sugih, ojo cukup, ojo duwe. Dadi wong dak duwe niku uripe jembar. Dadi uripe niku jembar. Mas yo wis dak duwe, mergo lek wis oleh pitulunge Gusti Allah. Sugih gak oleh pitulunge Allah ruwet tas. Tasik ruwet. Malah kadang-kadang yo sembayang yo dak kelar. Nggih dak kuat, sembayang yo dak nyambut gawe ini yo wis enak. Nggih dak kepanasan malah asih. Budal yo ana supire yo ana montore. Ngono ku yo sembayang zuhur ku yo sedak kobra. Kalau ambek wong gebas sembayang ambek digantangan ngoten niku. Hitung-hitungane ngoten. Dadi hitung-hitungane wong melarat niku kaya ndak iso diterima. Wate kobra model yo opo sembayang delok penggaweane disawang tok kudu kesel kabeh nang geger lah. Ngoten nak hitung-hitungane ngoten. Tapi nyatane lek wis digawe pitulung kali Allah nggih kelar mawon ibadah. Tiyang niku ngoten. Lek wis sal pitulunge Allah, wis gak duwe model yo napa. Ketok kanca dulur wong tangga duwe ngene mboten kira sulap, ati pikiran nggih mboten kira sulap. Dadi kula kali panjenengan niki pun dikira kelar ibadah niki mergo sedaya niki oleh pitulunge Gusti Allah. Mboten oleh pitulunge Allah taala mboten kelar ibadah. Lane aja gawok wong niku ado teko masjid ya semari udan deres bledok ya sik budal nang masjid tutuk masjid. Wonten uang ojo udan, mas yo gak udan latar masjid, tapi gak oleh pitulungi Allah, yo gak kelar munggah nang masjid. Wis kados ngoten niku nang. Niku lek dibalekaken dhateng pitulungipun Gusti Allah. Milane terusipun Allah taala wasta'inu bis sabri. Awakmu iku njaluk pitulung lantaran pitulung niki belajar dadi wong sabar. Sabar niku nggih sabar nglakoni perintah Allah. Nggih sabar ngedoi laranganipun Allah, nggih sabar ala adzannas piloroe menungso jenenge wong urip iku nggih wis pasti digunem wong, diarani elek wong, ya dirasani wong, ya dilokno wong.
Jarene wong aku ndak seneng urip dik kene, cek cedheke kabeh ngrumbul nang dulur, klethekan ae gak ana marine. Cekne aku tingali aku merono, ndak karuan wong liya iku luwih elek tinimbang dulure dhewe. Dadi bahasa ngoten niku bahasa keliru. Wong urip niku ngoten bahasa keliru. Ndak wis tak kumpulno dik kene, dak tekletekan dik kene. Jare sapa? Wong luluh dulur padha mencar, telu mencar, siji Malang, siji Surabaya, siji Probolinggo. Iku dak rukun nggih kathah. Oh, kadang-kadang dulur niku yang grombol ya rukun. Kadang-kadang yo dak kelompok dulur atau teko dulur tangga melerok kabeh ngarep mburi kiwa tengen. Lah tambah ruwet punan. Nah niku ngoten. Wis menungso wis ngoten niku. Dadi wong niki lek kepengin urip gak ana apa-apa ya aja urip dik donya, mati niku. Leren perkara. Selama dik donya niku wis diputer kaya ngoten niku kali Gusti Allah. Milane sabar niku nggih sabar nglakoni perintah Allah. Nggih hitung-hitungane napa sih kok sabar. Wong atase sembayang 5 waktu ya sakmono tok, umpama dilakoni ya gak tutuk zuhur asar maghrib isya subuh dilakoni sepisan tok niku dak kira tutuk setengah jam. Tapi kok sik dikon sabar mergo wong ibadah niku duduk kesel tapi males. Jadi benten wong niki ngadepi kesel kali ngadepi males niku benten. Lek wong kesel digawe ngleset ketliyep tangi niku ilang kesel. Paling boten sudah kesel. Tapi lek wong males digawe turu, tangi turu tambah males. Niku bedane wonten nek mriku. Dadi pancene males, sarasen. Ayo wong ibadah niku sarasen. Mosok wonten wong begere lara kabeh, kemeng kabeh ketuwun sembayang mboten wonten. Cara tiyang ditakoni kate nang ndi Kang, kate pijet apa ketuwun sembayang mboten wonten, ngoten mboten wonten. Tapi pancene wis hitungane males. Mulane kok cara wong niku nurut temenan. Dadi wong mukmin niku mboten cuma sami'na napa iman tok teng Allah, tapi nggih wa atokna nurut dhateng perintah Gusti Allah. Cara balesane swarga niku mboten imbang panjenengan. Jadi cara nyambut gawe kula kali panjenengan teng Allah taala nurut temenan lah umpam. Tapi nggih jenenge menungso niku ngoten. Wong panjenengan menungso niku wis model yo napa apik model yo napa ae ya sik ana ae jenenge dosa niku. Mergo pancene menungso niku anjane posisine niki bainal malaikah wasyaitan, antarane malaikat ambek setan. Kongang nggih tepak zikir tok nggih kaya malaikat, kongang lek tepak maksiat nggih kaya setan. Wis ngoten tok niku menungso. Jadi menungso lepas saka maksiat niku wis mboten mungkin. Tapi masya kados ngoten niku umpami tiyang niki sami'na wa ata'na tetep yang niki kok cara mlebet teng swarga niku sik mboten imbang ambek balesanipun Gusti Allah. Wonten fasilitas swarga niku luar biasa. Jadi fasilitas swarga niku luar biasa. Dibanding kali fasilitas donya. Donya niku super mewah model yo napa niku mboten saged dibandingaken sak asor-asore swarganipun Gusti Allah. Niku kados ngoten niku wau. Milane nek mriki niki wasta'inu bis-sabri was-sholati. Napa kok salat niki disebut kali Allah kok mboten lintune? Salat niku ibadah pokok. Mboten ana siji pendapate ulama ngolehno wong sembayang ndak atik wudu, mboten wonten. Kabeh wajib. Mazhab model napa pun aja mazhab papat. Wong mazhab niku setunggal welas kathah. Abi Sufyan As-Sawri niku nggih mujtahid mutlak. Abu Daud Al-Zahiri niku mujtahid mutlak. Mujtahid mutlak. Daud Zahiri mudawan. Mudawan Daud Zahiri niku mudawan. Wong kula biyen niku sik joko-jokoe ngoten niku lek baksul masail kelompok kiai Pasuruan ngoten niku ngetokno pendapate Daud Zahiri ngono yai-yai sepuh-sepuh ndak trimo. Oleh napa niku wau pendapate oleh sing ngolehno Rabi bila waliyin wala syahid. Niku jabalun huwa min jibalil ilm. Nggih kula kasul masail kali abah kula. Nggih kula dudukaken ibarat. Niki lho pendapat Daud Zahiri. Ya napa Daud Zahiri mujtahid mutlak, jabalun min jibalil ilm. Nggih kula dudukaken. Kali kiai. Nggih kali abah kula ngoten. Nggih niku modele kiai Mas. Sami kali kados kula kali panjenengan niki kok cara wong sakniki niki ngetokno pendapate Ibnu Taimiyah niku wedi. Padahal Ibnu Taimiyah niku alim. Mergo wedi diarani Muhammadiyah. Mergo Ibnu Taimiyah ndak gelem ziarah kubur niku ndak gelem panjenengan. Tapi nggih alim tiyang niku. Tiyang niku nggih alim. Jadi dari satu sisi niku tiyang niku kedah ditingali kealimane. Niku kados ngoten.
pendapat ulama niku. Mboten wonten pendapat ulama niku sing ngarani oleh wong iku hatta salat niku mboten wonten. Paling oleh-oleh nggih hurmatil waqt. Salat niku mboten. Napa salat niku ibadah paling pokok. Keranten besok niku tanda-tanda sing paling kathah niku ibadah niku salat. Sujude wis simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Wudu'e niki wonten hurra muhajjali. Wis ketinggal tiyang. Mulane tiyang niki besok di akhirat niku terose Kanjeng Nabi lewis dinten kiamat tajiul a'mal yaumal qiyamah bada'atis shalah. Besok dina kiamat niki kelakuane wong pertanggungjawabane wong dimulai kali Allah taala. Sing pertama diurus tentang ibadah niku sembahyang. Jadi sing pertama diurus ditakokno niku sembahyang. Fa in atamaha faqad hawana alaihi hisab terose Kanjeng Nabi. Lewis sembahyang niku sempurna, liyane katut kabeh gampang. Niku besok niku dik ngersanipun Gusti Allah. Tiyang niku wis ketinggal. Ojo di akhirat melarat oyok nopo, melesok ireng oyok nopo wong niku. Lek wis wong ahli sembahyang niku ketok. Sinar biasa gawe wudu, digawe sujud dateng Gusti Allah niku ketinggal. Dibanding ngambil wong si bersih ngoten niku, wau tapi mboten tahu sembahyang. Ketinggal. Asare wong sembahyang niku nggih ketinggal. Niku kados ngoten, ibadah sing paling pokok niku salat. Niku gansal waktu. Lan salat niku wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyin. Panjene amrat kecuali kangge wong sing khusyuk. Niku lek zaman riyin khusyuk tak sae. Tapi lek wong sakniki niki wis ojo geneman aku lek sembayang tau khusyuk sepisan. Ojo geneman khusyuk, ati hudur eling nang Allah niku wis apik lek wong sakniki. Khusyuk niku ilang rasa. Khusyuk niku ilang roh. Wong Sayyidina Ali niku nate tepak wayahe perang penek pasar, panah. Mancep digeger. Aki jebolan panah iku dijebol gagange tok coplok, pucuke pancet ceket. Jarene Sayyidina Ali wis bedelen wis jahit-jahitan. Aduh Sayyidina Ali, mumpun dijahit, kula ningali tok mboten tega. Ya napa lek dijahit nggih panjenengan nek sambat tambah mboten tega kula. Oh, sik aku sembayang ya. Muga lek wis aku sembayang, cukuken wis, dele-delen wis geger kowe iki cukuken. Salat. Lho ngoten sembayang sunat, apa sembayang wajib. Mantun salat niku ndak krasa Sayyidina Ali. Tanglet wis mari ta. Lho ngoten. Dadi biyen niku ndak ana suntik pati rasa niku gak ana biyen. Sembayang niku wis ilang rasa. Sembayang niku wis ilang rasa. Tapi wis kelase wong sing iso napa iso ngrasakno nikmate ibadah dhateng Gusti Allah. Wah Kanjeng Nabi niku ngoten, sumpek sembahyang ilang. Jadi Kanjeng Nabi niku lek wis sumpek salat ical. Lah lek kaya kula mbek panjenengan sumpek digawe sembahyang tambah sumpek marine sembahyang. Lah niku. Niku bentene wonten nggih mriku. Lah Sayyidina Ali niku ngoten, mboten krasa. Wong Sayyidina Abu Bakar Siddiq niku salat nu dintup kala jengking mboten krasa. Niku Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Begitu mari sembahyang, krasa kok nyengrenyeng sikil. Oh, nek kala jengking tibake. Lho ngoten. Niku riyen niku ngoten. Oh sakniki gak ono lembut, gak ono apa-apa. Mutangan malak-malik kukar-kukur sembarang kalir. Apa maneh imam rada suwe. Cek suwe ini dak kene baleni berjamaah dikene. Lho ngoten nek samangke. Dan niki gambaranipun tiyang niki salat niki pancene napa pokoke ibadah dhateng Gusti Allah. Nggih wis sing wajib syukur-syukur kula kali panjenengan niki saged nambahi ibadah di luar sing diwajibaken kali Gusti Allah. Sing penting salat niku sing ibadah niku sing wajib riyen. Perkara sunat syukur kelan nglampahi nggih wis syukur dhateng ngersanipun Gusti Allah. Saged ngelampahi tambahane ibadah dhateng ngersanipun Gusti Allah. Sing penting sing pokok niku kewajiban riyen dilampahi, mari ngoten lek wis sampurna ngelampahi kewajiban nggih ngelampahi kesunatan nambahi ibadah dhateng Gusti Allah. Nggih muga-muga amal sa ibadah kula kalih panjenengan dipun terami kali Allah. Wonten kekiranganipun kelepatanipun kula kalih panjenengan muga-muga pikantuk pangapuranipun Allah. Akhir umur mugi-mugi dados tiyang ingkang husnul khatimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi
maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Afdalu dzikri la ilaha illallah, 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 subhanallah, Allahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah il-azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah il-azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah il-azim, subhanallah wa bihamdihi, il-azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah il-azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah il-azim, ya Allah, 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 ya Allah. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wa sallam. اللهم انت قبل وصل ولله وقل وصل الفاتح وقل وصل وسلم على نيات من الله وصل رحمة وكاسم رحمة وشريع وقل وصل وسلم من الأنبياء المرسلين والملائكة المقربين هم إلى الأرواح يمين الشهداء والمشارق الأرض المغربية وسن سلطان أولياء شيخ عبد القادر على جناس من الوهم الركبة المجتهدين والمصنفين والمحدثين والمفسرين والعلماء العاملين بعلمهم وزن الأرواح سبحان ومن الأرواح ويفعل من الأرواح مشاهد من مشاهد جاني سمع لك سمع الأرواح بحر بحر سمع لك سمع
بسم الله الرحمن الرحيم يأتي ومشيان كبرين سمع الأرواح والدينا ومن تسمينا وبهرها من مشار الأرض اللهم اجعل سبب ذلك فداء له من النار وفكاك له من النار وعتق له من النار وحجاب له من النار وسترا له من النار اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة منها اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واجعل الجنة مأواه ورحمته ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد رب العالمين الفاتحة